Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akhrajan nasa minaz zulumati ilan nur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin as-sa'iqi ilan najati minal jur wa ala alihi washabbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim, amma ba'du. Dumateng sanipun para alim, para bapak kiai ingkang estu kita takzimi, kita mulyakaken. Lenggah wonten ing kalodhangan menika akhinal karim Bapak Kiai Suparman ingkang estu kita mulyakaken, kita hormati. Bapak-bapak ketua RT, tokoh masyarakat, tokoh agami, para kasepuhan, kakung saha putri, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sedaya ingkang sami rawuh wonten ing Masjid Al Furqon menjelang berbuka puasa sedaya kemawon rahimakumullah. Monggo wonten ing sonten niki kita tansah ngunjukaken puji syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita saged bermuajahah, saged nerasaken anggenipun sama thalabul ilmi, anggenipun sami pados ngilmu, anggenipun sami ngaos menjelang berbuka puasa. Mugi-mugi wonten ing wulan Ramadan menika kita panjenengan sedaya estu-estu dipun paringi kawilujengan, pun paringi saged lulus anggenipun sami nindakaken siam lan ibadah-ibadah traweh wonten ing wulan Ramadan menika. Amin Allahumma amin. Tiang niku kapan-kapan kok tasih dipun kersakaken saged sujud ing ngarsanipun Allah taala. Ini ku suatu hal yang sangat diparingi nikmat kalian Allah ingkang langkung agung, ingkang saged agung sanget. Keranten wonten makhlukipun Allah ingkang boten kersa sujud ten ngarsanipun Allah, sinten? Iblis. Mila dipun ngendikaaken ngan Ka'bin, qala laisa syai'un asyaddu ala iblisa wa junudi wa syayatini wala aksara libukaihi min ayyara musliman sajidan. Ngendikanipun Ka'ab niki ora ana suwijining perkara sing luwih berat kanggone iblis, luwih abot kanggone iblis lan bala tentarane, termasuk setan-setan. Wala aksali bukai min ayara musliman sajidan, lan ora ana perkara sing luwih akeh oleh nangisi marang nangise iblis lan bala tentarane lan setan-setan kala wau nalika apa? Nalika iblis lan sak bala tentarane niki ningali setunggalipun tiang Islam, kok tiang-tiang Islam kala wau sajidan tasih iso ngersakaken sujud ning ngarsanipun Gusti Allah. Artosipun napa? Nek wong-wong niku kok tasih do sujud ning ngarsane Gusti Allah, iblis niki berat sanget, ngrasake abot sanget, susah sanget. Kenging napa? Yaquluna bisujudi dakhalul jannah. Lah iya, jarene ngandingane iblis niku, omongane iblis niku, dengan sujudnya para orang-orang muslimin dakhalul jannah, mereka dimasukkan surga karena bersujud kepada Allah. Berarti awake dhewe niki dikersakake saged sujud, insyaallah ahli swarga sedaya. Allahumma amin. Bisujudi dakhalu al jannata. Dengan adanya sujud mereka masuk surga. Lah niki kanthi sujud. Wa bisujudi dakhalnan nar. Jarene iblis, lah aku ninggalke sujud, orang ibadah ning Gusti Allah, aku mlebu neraka. Lah niki iblis niki mlebu neraka, ning nek wong sing gelem sujud dilebokke swarga. Amin Allahumma. Mulane awake dhewe niki ya di samping sujud ya ten griya, nggih ten masjid, nggih ten pundi kemawon panggenan nalika kita ngibadah. Luwe-luwe awake dhewe niki gelem numpaki masjid ngeten niki, mlebet ten masjid. Niki mangke masjid ini ibaratkan seperti kapal. Nalika awake dhewe niki badhe ngliwat Siratal Mustaqim. Dipun dawuhaken
Idza kana yaumul qiyamati ya'ti qaumun. Dadi sok ten dina kiamat niku arep ditekake suwijining kelompok utawa tiang-tiang sing tiang menika fayaqifuna 'alas sirat. Niku dosami berhenti dan berdiri. Jadi tenggen wat siratal mustaqim. Ana wong sok ning dina kiamat iki arep ditekake karo Gusti Allah, wong-wong kuwi mau do mandeg ning wat siratal mustaqim. Iya bekuna mereka menangis. Fayuqalu lahum jawizu 'ala sirat. Lho sampeyan kok do mandeg ndang do mangkata padha ngliwatono wat siratal mustaqim. Kan do ngliwati wat siratal mustaqim niki malah mandeg. Mboten kersa nglewati. Mereka didhawuhi niki malah mandeg. Fayaquluna nakhafu minan nar. Nyuwun sewu. Kula niku ajrih badhe wat siratal mustaqim niki ajrih wontenipun neraka. Nek kula terpeleset mangke kula gejegur neraka kula niku wedi. Lajeng dipun dawuhaken fayaqulu Jibril alaihi salam. Sasampunipun mekaten lajeng malaikat Jibril niki ngendika, kaifa kuntum tamurruna 'alal bahri. Lho sampeyan iki piye to biyen nalika do ngewot utawa nglewati ning segara iki sampeyan do numpak apa? Nalika sampeyan ngewot ning lautan, nglewati segara, sampeyan biyen kepiye? Lek do liwat carane piye? Bisufun. Dijawab, yaiku kanthi perahu-perahu. Nggih kula nalika ten ngalam donya nek badhe ten luar Jawa misalipun kula niki nggih numpaki perahu sagedipun dugi wonten ing luar Jawa niki. Ngliwati marang segara niki kanthi perahu bayu tabi masajidah. Akhiripun niki wong-wong sing do mandheg siratal mustaqim niki terus ditekake. Gandeng ning alam donya numpake perahu. Lah ning alam akhirat pundi ten dina kiamat sak mangke. Niki ditekake masjid-masjid sing ning alam donya sing kita ben sedaya nake ibadah ten mriku. Masjid sing dingge sujud, masjid sing dingge salat, nggih ngaji, nggih iktikaf, nggih Jumatan, nggih jamaah. Niki arep ditekake sok ning dina kiamat kanu yusalluna fiha kasufun. Sing endi masjid iku diibarake kaya dene perahu, berarti saged ditumpaki. Bayar kabunaha. Lho wong-wong niki sing do sregep ning masjid niku nggih kados kula panjenengan sedaya tindak masjid ngeten niki, sakniki ten jero masjid, aso ya padha arep numpaki masjid. Mlebu ning jero masjid do sami numpak perahu ibarate. Ning praune rupa masjid. Wa yamurruna 'ala sirat, sawise do mlebu ning jero masjid terus wong-wong niku wau do nglewati ngewot siratal mustaqim, akhir ora dirasa wedi. Lho ana sing kaya ngoten niku. Jadi alhamdulillah kula panjenengan sedaya niki dikersake karo Gusti Allah dadi wong sing dikersake enteng tindak dateng masjid. Sak perlu napa ngibadah, sak perlu napa sujud ngayunan dalem Gusti Allah. Wong masjid engko dadi perahu, ibaratnya kaya seperti perahu, seperti kapal. Awake terus mlebu ning kono, njut diliwatke wat siratal mustaqim, awake dhewe ora perlu wedi mergo apa ning jeron masjid. Wis mlebu wis langsung ning swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Nikilah kita syukur dikersake dadi wong iman Islam sing purun sujud dan ngayunan dalem Gusti Allah. Dengan adanya puasa Ramadan ya cake dhewe niki kanthi puasa Ramadan di ngapura dosa-dosane, baik dosa sing wis kliwat utawa dosa sing arep teka, sesuai dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi wa ma ta'akhkhar.
Dadi sing sapa wong gelem poso ning wulan Ramadan, dosa-dosa sing wis kliwat di ngapura lan dosa sing urung teka di ngapura kalian Gusti Allah. Ikilah untunge dadi umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah wong riyen niku ana cerita, ana wong sing poso sedina ning wulan Rajab niku mawon nggak saged napa sanget istilahipun napa saged mulya. Lah niki dipun ngendikaken setunggalipun kitab Marra Isa alaihi salam. Nabi Isa niku setunggalipun wekdal tindakan utawa melampah-melampah. Terus marra napa? Ala jabalin. Tindak ngoten niku manggi setunggalipun gunung, sing gunung niki bercahaya. Ya tala'la unuron utawa ya tala'la unuron sing dipenuhi dengan cahaya. Tindak-tindak ana gunung kok mencorong. Lajeng Nabi Musa matur teng ngasanipun Gusti Allah, ya Rabb antik li hadzal jabal. Gusti, mbok kula nyuwun izin mugi-mugi gunung menika saged ngucap, saged ngendikan. Akhiripun faqolal jabal. Gusti kula kepengin gunung niki saged ngendikan. Akhiripun gunung niki iso ngomong. Faqala nuli ngomong matur sapa al jabalu gunung, apa al jabalu gunung? Ya ruhallah, Nabi Isa, ruhipun Allah, malladzi turid. Ya ruhallah, Nabi Isa jenengan ngersake napa? Jenengan ada kersa napa? Qala akhbirni bi khabarika. Gini ki nyuwun sewu kula nyuwun dikabari panjenengan. Jenengan paring kabar dateng kula kanthi khabar panjenengan, keadaan panjenengan. Qala fi jaufi rajulun. Nabi Isa ngendikane gunung niki ngocop Nabi Isa, ning nggon jeron perutku iki ana suwijining wong lanang. Lho zaman biyen kok niki. Gusti Allah Maha Kuwasa arep ngersake pripun disaged. Wong iku kuwasane Gusti Allah. Di dalam perut gunung tersebut ada seorang lelaki. Qala Isa ya Rabb akhrijhu. Gusti kula nyuwun. Kadang wis dikabari nek jeron gunung ki ana wong lanang. Nabi Isa matur ya Gusti Allah. Gusti kula nyuwun panjenengan dalaken tiyang ingkang wonten ing perutipun napa menika gunung kala wau panjenengan dalaken Gusti. Fang falakol jabalu. Akhiripun gunungipun terbelah. Gunung akhir terbelah ngan syaikhin hasanil wajhi. Tenriku wonten tiyang ingkang sanget tampan, ingkang bagus sanget. Wajah ini bagus sanget. Wa qala ya Isa ana min qaumi Musa. Wong bagus kala wau sik terbelah napa sing saking jeron gunung napa wau? Gunung kala wau. Akhirnya matur dateng Nabi Isa. Nabi Isa, kula niki setengah saking kaum Nabi Musa. Kula niki kaum Nabi Musa, Nabi Isa. Antara Nabi Isa kalian Nabi Musa kalian Nabi Isa kan jauh nih. Nah, kula niki umate utawa kaum Nabi Musa alaihissalam sa'altul hayat. Kula niki nyuwun ning ngarsanipun Gusti Allah diparingi urip sing dawa, diparingi umur sing dawa. Yaiku ila zamani Muhammadin alaihi salatu wassalam. Aku kepengin diparingi umur sing iso menangi zamane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li akuna min ummati supaya kula niki Nabi Isa saged dados umat Nabi Muhammad. Wali situ mi'ati am. Kula niki Nabi Musa, umur kula niki sampun 600 tahun. Wong lanang niki wau sik ning jero gunung umure pun pinten 600 tahun. Lah wong biyen kan umure dawa-dawa. Nek sakniki umure 100 tahun wis masyaallah, jarang nggih. Wong biasane 75, 80, kadang swidak 3, swidak 8 pun do sami sowan ning ngarsane Gusti Allah. Umate Kanjeng Nabi niku mung cendak-cendak. Nek umat-umat zaman biyen niku ngantos napa? Umat Nabi Musa yo saged 600 tahun niku. Wali situ mi'ati am. Kula niki Nabi Isa umur kula sampun 600 tahun. Abudu wa ta'ala fi hadzal jabal. Kula ngibadah ning ngarsanipun Gusti Allah ten jero gunung niki wau. Kula niki sampun 600 tahun.
Faqala Isa ya Rabb hal ala wajhil ardi akramu alaika min hadza. Akhirnya Nabi Musa niki matur ngasaripun Gusti Allah, duh Gusti, punapa wonten ten dhuwur lumai bumi niki ingkang langkung mulya tengasanipun panjenengan dibandingke tiyang ingkang bagus niki wau Gusti. Napa wonten ten lumahing bumi sing luwih mulya? Faqala Isa. Lajeng Nabi napa? Faqala ya Isa man soma min ummati Muhammadin yauman min Rajab fa huwa akramu ala man hadza. Isa dijawab, mau pertanyaannya dan terus dijawab. Sing sapa wonge poso saka umat Nabi Muhammad sedina wae saka wulan Rajab, wong kuwi luwih mulya dibandingke wong lanang sing ngibadah 600 tahun iki. Niku mawon wulan Rajab. Apa meneh wulan Ramadan. Alhamdulillah. Allahumma lho niku Nabi Isa niku mlaku-mlaku ana gunung sing bersinar, ning jero gunung ana wong lanang terus bedah gununge kala wau njedul wong lanang sing bagus. Ternyata umat Nabi Musa alaihi salam ning jero gunung wis suwene 600 tahun. Lha kaya ngono sing dikalahke mulyane umat Nabi Muhammad sing poso ning wulan Rajab. Apa meneh poso sebulan nuteng ning wulan suci Ramadan. Lah niki mulane awake dhewe alhamdulillah bejo kemayangan dadi umat Kanjeng Nabi tur iman gelem poso ngestokke dawuh poso ning wulan Ramadan. Mugi-mugi dimakbul Allahumma amin. Niki minangka napa? Nggih sekedar kangge pengertosan kula lan mbiyen sedaya nek mbiyen ana crita sing kaya ngoten niku. Dadi lha kaya mungkin ana wong kok iso ning jero gunung ge ngantes suwene kaya le mangan kepiye sak pitule kerja kepiye. Lah niki nek cara logikane awake dhewe. Tapi nek cara kekuasaane Allah lah Allah ngersake napa mawon saged. Niku kersane Gusti Allah, kekuasaanipun Allah taala. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Termasuk wonten ing wulan Ramadan di samping ya kita tarawih, poso, lajeng deres Quran, ya ngaji, ya awake dhewe paling boten niku ditambahi le sregep maca sholawat. Mergo ngeten. Wa an Ammar ibn Yasirin radhiyallahu taala anhu qol. Dipun ngendikaaken saking panjenenganipun Ammar bin Yasir niki dawuh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten. Innallaha wakkala bi qabri malakan. Niki Gusti Allah niki menugaskan suwijining malaikat. Allah taala ini nugaske malaikat bi qabri ana ing kuburanku. Dadi ning makame Rasulullah ten Madinah nika ana suwijining malaikat sing ditugaske karo Gusti Allah. A'tallah asma'al khalaik. Sing malaikat niki diberi kalian Allah iso ngertosi asma-asmane para makhluk-makhlukipun Allah. Jadi makhluk ing alam dunya niki mereka itu tahu. Jadi iso nyateti, iso ngerteni. Iki jenenge si A bin niki niku saged apal ngertos. Wong niku diparingi karo Gusti Allah kelebihan sing kaya ngoten niku. Lho malaikat sing iso ngerteni asma-asmane jenenge wong sak alam donya iki ditugaske karo Gusti Allah diseleh nang makame Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fala yusalli alayya hadun ila yaumil qiyamah illa ablaghani bismi wasmi abihi. Ora ana suwijining wong, nek ana wong sing gelem maca selawat marang Kanjeng Nabi, mongko wong kuwi mau senajan to ya tekan dina kiamat. Maksude iki pun kapan wae tekan dina kiamat iku ana suwijining wong gelem maca selawat, kejaba wong kuwi mau tak tekake bismihi wasmi abihi, yaiku kanthi jenenge lan jenenge bapakne Ahmadun bin Ahmad Muryadi umpamane utawa sinten wis pokoke niki hadza fulan fulan qad shalla alaika, niki fulan bin fulan qad shalla alaika sampun
estu maca selawat dhateng panjenengan Gusti Rasul niku ditekake. Maksude pripun? Nek awake dhewe maca selawat niki ditekake karo malaikat sing ditugaske karo Gusti Allah, ditekake diaturke ning Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iki selawate fulan bin fulan Gusti Rasul diaturke marang Kanjeng Nabi. Jadi ora ana sing ora kok ditekake, kabeh ditekake. Dadi ditulisi asmane wong sing maca selawat lan wong tuane, putrane sinten niku mangke saged cetha diaturke. Lah kok iso? Lah wong alam donya ora akeh banget to sing maca selawat marang Kanjeng Nabi. Lho iku wong wis ditugasi karo Gusti Allah saged mengertosi asma-asmane wong sing maca selawat marang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pramila mugi-mugi kita anggenipun maca selawat mbuh kanthi khusyuk mboten khusyuk, mugi-mugi estu dipun sampaiaken ten baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan iku pasti makbul, pasti dipun tampi teng ngarsanipun Gusti Allah. Allahumma amin. Shallu ala sayyidina Muhammad. Shalli wa sallim daiman ala Ahmad. Shalli وسلم دائما على أحمد بمن قد وحد والآل والأصحاب من قد وحد صلي إيمان على أحمد صلي إيمان على أحمد والآل والأصحاب من قد وحد biman qad wahada iblis aran azazil zaman kunane iblis aran azazil zaman kunane kumpul malaikat kaya penggedene kumpul malaikat kaya penggedene salli iman ala Ahmad salli iman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada biman qad wahada nuli iblis mangkang dawuhe pangeran nuli iblis mangkang dawuhe pangeran akhire ketundung banjur gentayangan akhire ketundung banjur gentayangan sholli iman ala Ahmad sholli iman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada biman qad wahada iblis banjur sumpah
ing ngarsane Allah. Iblis banjur sumpah ing ngarsane Allah, arep nasarake ing para manungsa, arep nasarake ing para manungsa. Sholli iman ala Ahmad, sholli iman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada, wal ali wal ashabi man qad wahada. Allah ngendika sira jalan neraka, Allah ngendika sira jalan neraka, bareng karo wong kang katut godhonira, bareng karo wong kang katut godhonira. Sholli Sholli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wahada, biman qad wahada. Lah niki wong sak masjid kathah ngeten niki, asma-asmane ditulisi kalih malaikat sing ditugas kalian Gusti Allah ning makame junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ledo maca selawat niki ditulisi asmane si A si B, bin niku jelas diatur ke marang Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Kita nalika ngaji purun hadir teng majelis taklim, menghadiri wong sing alim. Niki ajeng diparingi kemuliaan kalian Allah, pitung kemuliaan. Pertama menapa sing diparingke nalika kita hadir wonten ing pengajian? Fadlal muta'allimin, tentu mendapatkan kanugrahan kautamaane wong-wong sing padha bibinau, wong-wong sing padha belajar, wong-wong sing padha ngaji. Alhamdulillah. Jadi teko ngeten iki awake dhewe entuk kautamane wong sing padha ngaji. Nomor loro napa nalika awake dhewe ngaji, madama inda ujalisan kana mahbusan aniz zunubi wal khotoya. Nalika wong kala wau saking griya nekani marang majelis taklim, ten nggen majelise wong sing alim, wong kuwi mau terjaga saking dosa lan dijaga saking keluputan. Allahumma amin. Kemuliaan yang ketiga ketika kita hadir dan pengajian, idza kharaja min manzilin nazalat alaihi rahmah. Nalika kula panjenengan medal saking dalemipun niki rahmate Gusti Allah diduke marang wong sing mangkat pengajian. Jadi pas medal saking griyane rahmate Gusti Allah medal. Lho napa kok ndila Mas Dapi kantor rahmat? Kranten Allah punya azab dan punya rahmat. Tentu awake dhewe aja ngantek kena azab Gusti Allah, iso pikantuk rahmat kasih sayangipun Gusti Allah. Mulane mangkat pengajian. Bejo tumrap wong sing gelem ngaji. Nomor 4 sing diparingke napa nalika kita hadir? Idza jalasa indah nazalatir rahmah 'alal 'alim fatusibuhu bi barakatihi. Nalika awake dhewe lenggah sareng-sareng ten nggen majelis pengajian ngeten niki nggih persis kaya sing kita alami niki. Lingguh ana sing ten pojok, ana sing pinggir, ana sing tengah, ana sing cedhak.
karo wong alis, pokoke linggo nang jero masjid bareng-bareng ngeten niki. Niki rahmate Gusti Allah kala wau didukke marang Mbah Kiyaine. Didukke marang wong sing alim kala wau. Fatusibu bi barokatihi, lalu mereka-mereka yang hadir niki pikantuk mendapatkan yaiku barokah Mbah Kiai kala wau, mendapatkan barokah rahmat sing didukke tiyang alim kala wau. Alhamdulillah. Dadi ngedukke rahmate Gusti Allah Mbah Kiai dirawuhke utawa rawuh dening Mbah Kiai utawa wong sing alim. Sing wong alim ngaji sak piturutipun wonge do lungguh bareng-bareng. Lah niku pikantuk barokah. Mula nek wong bareng ngaji tambah barokah. Barokah yo tambah-tambah kebagusane. Bareng ngaji ku pikantuk tambah kebagusan. Allahumma. Nomor gangsal, napa sing dipun paringaken nalika awake dhewe hadir ten kene wong sing alim. Tuktabulahul hasanat madama mustami'an, arep ditulis pirang-pirang kebagusan selagine wong kuwi mau tesih purun mustami'an, yaiku gelem ngrungokke. Selagi sing ngrungokke wong kuwi mau ditulisi kebagusan sing kathah karo Gusti Allah. Dadi ning buku amal niku jenengan terusane kathah banget kebaikanipun. Lah wong le ngaji meh sak jam kok pripun? Ditulis terus. Ayo do gringgingen to nggih. Ha ya wong ya kesel dileng-lengke lah niku. Mulane ditulis kebagusan ingkang kathah kalian malaikat, kalian Allah Subhanahu wa taala. Terus tiang sing hadir kala wa tahufuhumul malaikatu bi ajnihatihim wa wafihim. Abi teko ngeten iki dikepung suwi-suwine malaikat kita di dalamnya. Berarti mendapatkan perlindungan saking malaikatipun Gusti Allah. Berarti insya Allah paringi bejo donya bejo akhirat. Selamat donya selamat akhirat. Amin Allahumma. Luwe-luwe sani kathah bencana. Kathah napa? Luwe-luwe ten negara lintu agek do napa niki? Do sami perang to niki. Iran kalih pundi? Amerika kalih Israel. Nah niki yo peperangan kaya ngoten iki awake dhewe niki alhamdulillah paringi aman. Nalika traweh ya ora khawatir kena bom, poso buka bersama ya ora ana sing ngopiak-opiak, lingguh kanthi nyaman alhamdulillah. Kemuliaan sing nomor 7 ingkang kita tampi kullu qadamin yarfa'u wa yad'a yakunu kafaratan lidzunub. Nalika jenengan jangka saking dalem setiap sak langkah panjenengan, setiap satu jangkah yang kita alami, sikile diunggahke sing siji didukke, nalika diunggahke sing tengen didukke, sing kiwa diunggahke sing tengen dukke, diwolak-walik jangkah. Niku kafaratan, iso kanggo nglebur lidzunub marang dosa-dosa. Setiap satu langkah nglebur dosa. Setiap satu langkah nglebur dosa. Berarti setiap jangkah nglebur dosa. Dosane akeh jangkane akeh di ngapura karo Gusti Allahumma. Kira-kira do di dosa mboten jenengan Bu? Nah, mulane sregep lenjang kah pengajian. Lah Pak Madun kok numpak motor. Lah ya bar saka ngun motor lah ya arep numpak motor ya jangkah to nggih ya. Nah, terus mangke dugi iki ya jangkah mulai mlebune masjid tetep enten jangkahane. Lah nek numpak motor le ngitung pripun lah niku Gusti Allah karo malaikat sing langkung pirsa kersanipun Allah sing anu piyambak. Terus dipun ditakokke numpak mobil, numpak motor, ya sepoke as-sawa bi qadri ta'ab. Ganjaran milang-milang rekosane. Saya ado, saya rekoso, saya gedhe ganjarane. Warafnan lidarajat. Nek mangkat ngaji, setiap kita melangkahkan kaki iso ngunggahke derajat ingkang kathah. Arep diunggahke pinten-pinten derajat ning ngarsanipun Allah wa ziyadatan fil hasanat, arep nambahi pirang-pirang kebagusan. Hadza liman yahfad syai'an, kanggo wong kuwi mau kanggo wong sing ora apal apa sing ngendikake Mbah Kiyaine. Nek kanggone wong sing apal apa sing didhawuhi Mbah Kiai padha-padha pintere, padha-padha ngalime, falahu ad'afu dzalika mudha'afatan, wong kuwi mau pikantuk tikel matikel dibandingi wong sing ora apal. Padahal sing ora apal kuwi mulyane kaya ngono, apa meneh sing ngalim apal apa sing didhawuhke Mbah Kiai.
astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotaya rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan astaghfirullah astaghfirullah minal khotaya rabbi zidni wa wafiqni amalan salihan astaghfirullah astaghfirullah minal khotaya rabbi zidni wa wafiqni amalan salihan astaghfirullah astaghfirullah minal khotaya rabbi zidni amalan salihan al-fatihah Nggih mekaten ingkang waget kawula aturaken mugi-mugi wonten barokah manfaatipun kirang langkung estu nyun agunge mangapunten kawula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.